Sesideman tak goleke sinden sing kulino sesideman. Nah, ya bocah kendele nganti kaya ngono. Kak Bapak, Cik Nomi. Ya, berpetualang. Ora apa-apa, aku mbiyen Napa, Pak? Jenengan nggih nate sesideman. soleh aku mbiyen. Ha iya. Ngadeg kok pir kaya apa? Mbok yo mesem rambute kae apa mbok yo guyu sesake kae apa kan rambute kata kae janji paco ewo paco kan sajua Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Manut jam kula menika setengah kalih. Parandene tasih kathah para sutresna budaya ing nenggani dumateng kula sak kanca anggenipun atur panglipur nuhoni dawuh pangandikanipun Bapak Ismaningal lenggah wonten ing Rejamulya Barat Magetan mriki. Ing nami pertunjukan wayang kulit menika yektosipun dalang mboten wonten maknanipun, sinden pengrawit mboten wonten paedahipun tanpa dukungan dan juga semangat dari penonton. Apa artinya pertunjukan wayang tanpa didukung oleh masyarakat penggemarnya? Mila saking menika luar biasa sanget kula saged sowan wonten Laladan Magetan mriki marambah makaping-kaping kula niteni bilih Magetan menika piyayi minded kalian wayang tresna kalian budaya ingkang tegesipun penonton ingkang tasih kepareng jenak pinarak adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Magetan punya Mbah Mun ingkang tanpa upami kula sowan jangkep para kadang-kadang pengrawit waranggana ing dipun wadahi wonten paguyuban Sanggar Seni Madangkara saking Laladan Jaten Karanganyar. Menika waranggana ingkang seba wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragentina. Menika saking Sragen menika seniore para waranggana dedengkote para sinden sing ngampuhi pancen kegila-gila niku digodhog mawon wis ora iso empuk niku. Saka ampuhe mergo cara bal-balan kipere pancen nggih Mbak Lia Sundari niku. Angger dhek ning ngarep gawang terus murep ngoten. Niku wis pale niku wis kebak niku nggih. Tegesipun menawi babakan tembang-tembang klasik
ala Semarangan tapi kados pundi menika Mbak Lia Sundari menika merantasi mboten namung apik lenyuwara ning sangat berkarakter niku Mbak Lia. Mila nadyan kados pundi kemawon waton ingkang kakung menika mboten ngasta mboten dalang piyambak. Mbak Lia menika kula sambati. Ayo Mbak Lia mangkat, ayo Mbak Lia budal. Nah ngoten niku. Mergo sing jenenge wayang niku mboten namung nembang lagu-lagu ning gending-gending yang penuh dengan karakter dan tema itu juga sangat dibutuhkan. Lah kehadiran Mbak Lia niku sangat luar biasa. Perang gagal niku yen sing nyindeni mboten Mbak Lia ngoten nggih nuwun sewu aber suasananipun. Mergo pun kulino ngoten niku. Ngoten niku. Elok sangat. Alhamdulillah wiwit sore dereng mandhap niki wau nggih. Biasane teng pundi-pundi meni sewengi iso mudhun ping 4 nggih. Jer nguyah-nguyuh mawon. Ketokipun dilakban niki mawon. Nggih. Kalajengaken ingkang angka kalih menika Mbak Trihastuti Retnawati made in saking Widodaren Ngawi. Ya menika. Menika ugi mantasanipun para peri-peri. Para Hapsari utawi Widodari. Nggih menika tumut dumateng kula menika nggih sampun dangu Mbak Tuti yen kaya Mbak Dian, Mbak Winong, Mbak Birgita bayi wingi sore niku. Kan Mbak Tutik niku wiwit kula walah sik urung apa-apa sik babat-babat ngoten niku sing nyindeni mesti Mbak Tutik ngoten niku. Kula budal niku yen niki kendaraane wis apik-apik, kula mau numpak ceri ngoten tanpa AC, jer mogak-mogok kemawon. Kula teka teng lokasi niku jam 7 sore. Mbak Tuti adate yen rawuh mepet udakara jam 09.00. Anggen swara wi ngoten niku berarti Mbak Tuti teka mergo le rawuh nggawa ambulan. Nggih niku. Kalajengaken menika sinden gawan kotak. Nggih. Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni, dosene jurusan pedalangan isi Surakarta. Menika. Bu Kesi Rahayu. Mbok truk kecuk nggih niku. Anggen kula omah-omah sampun 16 tahun alhamdulillah. Nadyanto ngibarate wit saya dhuwur saya gedhe niku mesti angine niku banter ning parandine merga oyote kuat tekate kenceng ngantos ripalungguhan samangke kula tetep sayuk rukun romantis guyub kalian Bu Kesi mboten wonten cengilan mboten wonten dredah bantah minggah kanca bakah wontenipun namung bersatu lan manunggal lan niku wiwit biyen nganti 16 tahun niku anane mung rukun lek sok-sok embuh rukun apa mboten kula mboten ngerti wong ya kuwi kan kodrate pangeran kula mboten nyuwun sewu Mas Petro nggih jenengan pun ngendikan kaya ngoten niku lho sok lelakone piye lak mboten saged dipun pestikaken saya ngeten walaupun segala sesuatu itu enggak bisa dipastikan tetapi kita harus berangkat dari keyakinan sing kuat ati sing kuat yen awake dhewe yakin yang bakal awake dhewe rumah tanggane iku ngantek tekan kaken-kaken ini yo mesti bakal kelakon. Nek sampean wis ora yakin ngomongin ngono kuwi ragu-ragu ya bakale bahaya. Nggih mboten, Bu? Penggemarku jek akeh kalau ning ngono tepuk tangan. Asline berarti akeh sing tresno karo awake dhewe supaya awake dhewe iki wong loro iki rukun terus ngono lho. Sampean lek ndelang ya tak tutke ngono. Mergo ngeten Bapak Ibu, duwe bojo ganteng dalam kondangan niku sanggane abot. Jenengan nek preso dhewe to sonten wau padahal enten kula bojo kula jak foto mak-mak. Buwokonge bojo kula dirangkuli diambungi sengak-sengok monggo enten kula lho. Ning ati kula nggih padang, santai. Gak apa-apa. Aku yo ngerti dhewe lho, Pak. Nggih, ning sampean nuwun sewu kudu tenang. Mergo penggemare Cahya Kuntadi racake nggih piyai sepuh-sepuh ngoten niku. Sing mamak ngoten niku kan ya ora mungkin jenengan cemburu ngoten niku. Ya wadine nganti enek sing enom niku mboten mungkin. Mesti ya enom musuhe enom. Tuwek karo tuwek ngoten niku nggih. Sampun kinudak ngoten niku. Nggih. Mila tenang-tenang mawon. Tenang aku tenang. Lah wong anake welo sekolah ning pondok pesantren. Lek bapake nganti aneh-aneh apa ora isin karo kiai-kiai ngabar. Nggih, kula taun wingi nggih sesasi teng pondok kok ya. Pondok napa? Pondok Ramadan. Wah, tak kira ora dipompani ya, wae suwi men ae nggih. Nggih. Kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni, magister seni saking Madiun. Alhamdulillah menika taksih njampangi dumateng sinden-sinden Madangkara. Merga sok calone Oktober menika kedah cuti hamil. Nggih. Amargi menika sampun bobot etat-etot kados mekaten. Nggih.
Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu Saraswati. Wah nggih. Jan luar biasa. Kalajengaken menika Mbak Winong Nawangsih ingkang sowan wonten ngarsanipun sedaya para lenggah. Wabil khusus wonten ngarsanipun pepunden kula Bapak Ismani sekalian Ibu Wiwi lan sedaya para keluarganipun. Mugi-mugi ingkang kula aturaken menika saged kinarya panglipuring penggalih, saged kinarya jampining sayah lan ugi para pamirsa ing tasih kepareng jenak pinarak. Kula dongaaken ingkang mirsani wayang ngantos tutuk lakon dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng anak putunipun sedaya. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Kala pau wonten pamundhut, nah kita dhisike saka para kadang-kadang caksi lover menika mliginipun tim biru wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Menawi wonten wekdal ingkang longgar wonten ing gara-gara utawi limbukan kula nyuwun dandang gula banjet ingkang nembang Mas Taslim, dawah sarung jagung ingkang nembang mangke Mbak Lia. Nggih. Pak Joko Warsita kula aturaken Pak menika. Monggo raka Mas Taslim. Laras petot. Patek barang, pelok. Nggih. Aturake coba kaya apa. Enggak Mas, nggih permene dilepeh dhisik. Ayo. Lamun arasa antuk jatuh krami nderek nyimak Mas Cahyo nggih tansah pinaringan sehat kalian sukses selalu saking kula Pak Jatmiko Untidar Magelang rumiyin nggih nate nanggap kula sak kanca ketika masa pandemi virtualan wonten ing griya Untidar jane kula pun kangen le beber kloso ning mburi kelir ngoten nika karo nggo jluki kancane ngoten nika ning mosok arep balik pandemi melih mboten pun trauma kula pun trauma den prayitna ing pamilih ira aja waton wadon wae wong milih bojo ya aja mung waton wadon wae pripun Mas Taslim aja milih wong ayu kaping pindho milih wong Lenwara semangat tondo lamun to Mas Taslim pancen ya seneng kalih karakter tembang menika. Anggere apal nu ya buanter ngoten niku. Oh, enten sing ra apal ya buanter kok ya nggih. Monggo Mas Puji. Ayo. ping telu pangkat derajat
sugih kali Mas Taslim yen kanggone wong omah-omah aja milik rupa ayu, wong sugih karo derajat pangkat. Merga rupa ayu niku iso luntur, derajat pangkat iso gempur, pangkat lan sanes-sanesipun menika saged lebur amargi mboten wonten ingkang langgeng. Ning ingkang dipun betahaken tresna ingkang tulus lan suci anggenipun nikah dipun niati ngibadah ngestakaken dawuh Gusti Allah. Lah menika nggih. Monggo. Keneng sambang sarahungan kapi kok ngono ki iso ning weteng melu ngempet ya. Arep nyandi ki yo. Wicara kang manis Manis. manis marmane den cocok karo sone bengi iki kok. Dasare son jero ya bregas, son njaba ya luar biasa. Kerjasama ingkang sae kados mekaten. Dadi yen wayang niku setelane ampun nganti mbrebegi sing mirsani, ndak malah kupinge ndak malah sakit, mangke malah mboten tentrem anggene mirsani wayang. Dadi nonton wayang, nata son wayang benten kaliyan nata nggih dangdutan niku benten. Sementing krungu cetha ngoten pun sae dos ngoten niku. Monggo sarung jagungipun dipun aturaken Mbak Lia, siyaga ing desa wigeng gati, Pak. Ayo.
Wiosipun tasih pelok barang. Karepmu piye, Le? Nggih, ngaturake tembang cara kuna, cara lawas nggih ngemutaken dumateng sedaya para warga ingkang ngasta dados menapa kemawon supaya tetep hambek jujur. Upamane kuwi apa kuwi? Ayo Bu Kesi coba buka celuk sik Bu Kesi, engko ijen sik yang kedua Kakung, ketiga Putri meneh, terus keempat Kakung. Monggo. Penggirong namung kalih ning suarane kaya piyayi 6. Luar biasa. Isa ngimbangi karo sinden 6 ya, Tru. Nggih, ngoten niku. Merga napa? Nadyan piyayi kalih ning nyatanipun suarane ya jos kabeh, suarane niku ya rasa kabeh, ndelalah kompake mboten umum piyayi kalih menika. Tambuti-buti mesti berdua. Nggih. Campur sari ya wong loro, ngoten niku. Tenggen wayangan ya wong loro, munggah panggung ya bareng wong loro. Ha nggih. Aku malah curiga. Curiga ngopo, Le? Ora neka-neka lho kowe, ora. Nganti wong loro apa-apa wong loro kaya Pak Marno karo Pak Rohadi. Mbiyen nate bacutan tak jak nginep ning hotel. Wong loro kuwi piyayi kakung kabeh. Dislidiki karo petugase, aja-aja engko gay ngono. Mula saiki Pak Marno ora kersa kula mboten sang hotel Mas, malah dicurigai neka-neka man. Iya, kaya ngono kuwi kaya nggih. Sembah nuwun ing tanpa upami. Wau Pak Manto saking Manjung ngersakake sesideman nggih. Saiki nyuwun pambiyantu dikompliti sak bawane gandeng iki lak karyane Mbak Sukron Suwanda. Ya, bapak sing nganggit. Diaturake komplit sak bawane. Sing bawa sapa, Le?
ganti rasa saiki ganti Piyayi Putri. Coba tak nyuwun pambiyantu karo coba Nduk Birgita coba kaya apa. Nggih. Sesideman tak goleke sinden sing kulino sesideman. Nah, ya bocah kendele nganti kaya ngono. Gak apa-apa, Cik Nomi. Ya, berpetualang. Ora apa-apa, aku mbiyen Napa, Pak? Jenengan nggih nate sesideman. soleh aku mbiyen. Ha iya. Ngadeg kok Bir, kaya apa nggih. Ha iya. Mula lair lagu anak soleh mergo diilhami saka aku. Kencur ya ora. Malah enak aku ya, tombo watuk. Ya Bir, coba kaya apa? Aturake dandang gulane. Wiwitane Nderek sapa, Nduk? handerek sang beke Priya bagus sing piye no? priya bagus kang Allah budaya Sowan nang ndi, Nduk? sawan menyang kota gedhe Sakwise sowan ana kutha gedhe banjur sang bendara piye no? bendera terus kayong Slendang kuning saka ngendi no? selendang kuning kang saking bukit Swara kurang permana piye, Bu? Lek nakoki ora ngono. Suarane piye, Bu? Ngono kuwi ora kok. Dintekne dhewe ora. Suara kurang permana Ning wasis ngopo, Nduk? ning wasis Ngungkrem karo sapa Cah Ayu? angung marang bendara Dyah Sulistya njur ngopo? Dyah Sulistya pijer ngencangake alis Terus Trisno Sesideman ngopo, Nduk? Sentek ya nyuk, ora senengane kencur ya ora. Ya entek iki, Nduk. terus tresno becik ngapa, Nduk? Mpun, pun. Iki langgam niki punan. Oh, langgam to? Nggih. Ora krasa. Tak merahimu iku ora.
Yo. Luwih becik paten
matur sembah nuwun Mbak Birgit Ayu sampun ngaturaken sesideman. Ha nggih. Iki ana layang ki, Truk. Saka Pak Dalang request tembang angenteni karya saking Mbah Mantep. Kalau yang nembang jenengan kira-kira pripun Bu? Wah, Bu Kesi sing dikersakake. Niki juga request dari Mbak Anin. Oh, caksi lover Mbak Anin. Panjenengane ya bar gerah. Ayo bar loro. Kekeselen le mikir YouTube. Ayo nggih. Karo ngladeni wong komen-komen ning YouTube muga-muga iso dadi tombol. Iya, terus lah niki saking Mas Adit caksi lover Magetan. Matur nuwun Mas Adit. Lah tekan kene. Lah ndi Mas Dimas? Mboten tumut. Weh, nggih. Entene Dimas Larso nggih. Ki sami mawon nggih. Iki lho Bu Kesi entuk amanah kuwi Bu Kesi karyane Mbah Mantep Sudarsono. Ayo. Kuwi piyayi sing Sang Maha Guru sing wis memberi motivasi banyak karo awake dhewe nganti wani mayang ngene iki ya Mbah Mantep ya, Tru. Heeh, bener pancen kepara nyata. Yo, diaturake sak dawane kinanti menawi mboten lepat. Nggih, coba kaya apa? Nggih. Sandi asmanipun Ki Mantep Sudarsono. Monggo Bu Kesi. Pun katur dumateng para kadang-kadang caksi lover dimanapun Anda berada. Lan ugi ingkang kepareng tasik monitor wonten streaming Kuntadi Channel nggih. Dalem kasusinan Pak Joko Warsito, Mbak Anin dan lain-lain. Ya. Monggo Bu Kesi. Aku ngenteni tekan Jamin kalbu
terima kasih matur sembah nuwun. Sore mau ana sing ngersakake Mister Mendem, Truk. Oke, heeh, ngono. Sapa sing nembang? Mbak Dian, oke siap Mbak Dian. Mbak Tutik, Mbak Tutik jane takon elo bar iki malan. Ayo. Ora apa-apa Mbak Tutik. Oke, siap. Duet karo Mas Joko, ya Mas Joko. Mas Ulomo sing nang pojokan. Mas, kene Mas. Kene Mas. Ayo mriki Mas. Nggih. Yo. Ayo, ben karo nyambi-nyambi ora mung ngiter tok. Ayo. Nek lek Mas Deni iki aja kok nyambi apike wis nyuling tok ae. Ayo. Aku ndelok nang YouTube Pak Bos iki menjelang berakhirnya pagelaran iki dhek nyarone turu tok. Ayo. Ora ditabur ayo. Digugahi kancane panggah nyenyak. Ayo ora apa-apa. Jenenge krungu gamelan iki penake pancen nggih turu masamu. Kowe iki terus sing luap-luap ngono iki sing ngongkon sapa? Coba Mas Sulomor ini Mas. Ayo kene iki ya Piyai Bergas iki ya. Kagungan campur sari ya. Ayo nggih nembang sing apik bar iki ndang cuci kaki nggih bubuk. Ayo. Kelas piro? 3 SMP. Ayo nggih. Mergo tresna karo budaya nganti direwangi kaya ngono le sujune malam Minggu. Ayo. Nek pas hari masuk terus ujian ora pareng ayo. Ngono ya rek ayo. Katoke ya biru ayo. SMP kelas 2 apa 3 to Mas jenengan? SD kelas 6, Pak. SD kelas 6. Kok iso kelas 6? Iya. Kok ora milih SMP? Ndak mau, Pak. Oh, ndak mau. Sebabnya apa ndak mau? Oke, SD, Pak. Kok iso? Nggih, sampai 6. Oh, sampai 6. Lek SMP? Sampai 3. Wah, iya. Alon-alon ya, alon-alon. Iku iso kuwi. Iya. Berarti nembang-nembang cara anak-anak ngono ya iso. Satu-satu ngono lho iso ya Mas Lomo. Itu TK, Pak. Itu TK, saya sudah lupa. Lho kudune lek memorine iki kuat mbok tembang-tembang TK nganti saiki mesti kelingan mergo malah nggih dasar biasane ngono kuwi. Mohon maaf, Pak. Niki memorinya lemah. Oh, Pentium 3 kok ya. Iya. Saiki mengko wis ra Pentium. Wis ra apa-apa, tembang sing apik, sesuk Senin upacara. Ayo nggih. Karo Mbak Triastuti iki pas iki. Ayo iki jos iki. Mbok niki anak kula lho. Heeh. Anak barep. Nggih. Lek Mister Mendem ki ya mboten no lek. Nika sing apa kuwi jenenge? Mboke kae. Ayo kae. Lah iki ki bojone iki ceritane. Ayo. Gak apa-apa ya. Nggih. Dadi bojo sedelo. Kowe ora ngrasakne sing tuwa lho. Pokoke iku hati-hati lho Sul. Pak, nganti keracunan susu kedaluwarsa wingi. Ayo. Mendem ciwe Bergas bareng ngombe susu malah kedaluwarsa. Gumoh wae. Monggo Mister Mendem. Nah, diaturake Mbak Tutik karo Mas Sulomo. Yuk, dados.
Makasih Mas Sulomo, Mas Prastio Sulomo. Kuwi mboten SMP ning asline sampun dados guru. Ayo. Guru cilik lho ning gedhe TKT. Ayo. Kae sayem probot nek mlayu-mlayu terus. Endi? Ha nek saya ana apa golek Anoman sandae. Pundi kae lho.